Dike Mas Bendang wis teko Pak Gurung. Iki pekerjaan. Enak jariku. Daging lah. Ora tau makan daging mau pekerjaan no. Mau makane daging. Nah, kuwi yo kuwi jenenge sub dialek. Jadi Pekalongan itu namanya, nah bahasanya kan Jawa kabeh nyampe dhewe iki, tapi dialeknya Pekalongan. Nah, muga-muga sih mbok wis nang luar Pekalongan wis suwi mbok si teplekoh iki ya Pekalongane ben ora pilang Pekalongane. Nah iki Mas. Pekalongan iki duwe potensi nomor-nomor iki. Pertama kondisi Mas. Ini Pekalongan biografinya ya. Biografinya Pekalongan sebagai pantura, kuwi ditekani wong kabeh ngendi-endi ora. Malah bisa bae dianggep Pekalongan kuwi ibu kotane Pulau Jawa, ngandel ora. Kudu ngandel iki buktine. Ya Mas. Lah iki Pekalongan kuwi buktine sebagai ibu kotane Pulau Jawa lho. Gambar Pulau Jawa produk legendaris Pekalongan, ora sih nyebut merek apa wong ki pancen legendaris Pekalongan no. Nah, dengan Pekalongan no. Nah, kuwi Pulau Jawa ibu kotane adalah Pekalongan. Nah, Mas. Nah, potensi selanjutnya ini potensi satu ya demografi. Kalau yang istilah demografi itu maksudnya penduduk di Pekalongan. Wes iki ya, sapa sing ngerti amanah singkatannya apa? Aduh, sakore ya. Nah, wong Pekalongan disebutnya penduduk no. Harus di pondok kan, nduk ya. Nah, ngene bener kowe ya. Arab Jawa Cina, awit kabeh biyen aku sekolah malah ono India mau Bugis, padahal ono kampung Bugisan sih ya. Nah, buktine wong Pekalongan iki biyen-biyene ono juga wong kabeh Bugis Makassar. Aku sekolah kabeh SD, SMP, SMA itu biasa sak kelas ono Cinone, ono Arabe, ono Indiane. Ora kae iki ora apa-apa. Pekalongan ora tahu intoleran karo bangsa liyane, karo golongan liyane. Kuwi. Yuk. Nah, iki tayoke iki ora berniat iki ora sosial ekonomi iki. Nah, iki. Boykot sosial ekonomi ini masyarakat Pekalongan kuwi dikenal wonge merata kabeh pantaran egaliter. Brayan urip ora tahu neko-neko, ora tahu silu karo sing jenenge derajat pangkat wong Pekalongan. Sumber ekonomine yo wis ngerti kabeh, batik, ono tenun, pokoke ono-ono. Kuliner iki kabeh endi-endi iki wong saiki padha seneng. Warung Mas Duki contohnya iki terkenal sampai tekan ngendi-endi ya kanca-kancaku sing dudu wong Pekalongan kok padha seneng. Dadi anggere Pekalongan identik dengan Tauto. Pekalongan identik dengan Megono. Pamane kok kuwi menjadi potensi ya, jadi potensi dhewe. Batik kabeh wis ngerti batik kuwi wis diakoni dunia internasional. Ya, jarine UNICEF batik kuwi warisan budaya umat manusia. Jadi yo sakore ra Pekalongan kuwi melu berperan jadi pelestari budaya tingkat dunia. Wong kotane dhewe diarani World City of Batik. Jadi kota batik dunia dudu Jawa Tengah tok ya, dudu Pulau Jawa tok, dudu Indonesia tok. Pekalongan jadi kota batik sak dunia. Kuwi potensinya kuwi. Ayo Mas, Mas. Nah ini egaliter. Mau disebut Pekalongan ini masyarakat egaliter. Nah salah sijine sing marak ini Pekalongan kuwi kota egaliter, masyarakat egaliter itu pakai basa ya. Cece kan basa Jawa sing umum, terutama ada Jogja, Solo, kuwi ya. Dialek Pekalongan kuwi nek aku ngarani ora kenal sekat-sekat sosial. Jadi kabeh merata. Ya, merata. Masalahnya kabeh padha tingkatane ngopo kabeh. Nang Pekalongan ya nang nonton nang delok nang ngene Prambors, ngene wong batik
Tapi burung batik kalau Juragan ini ngomongnya bisa biasa kan sih. Ya. Pak Haji nak perkalian kopi ya, waktu Pak Haji kopi ya. Kopi tak bisa kopi kalau kopi. Nang Solo, ya. Pekerja batik kalau Juragan ya, dengan peraca, dengan peraca namanya bosok lipis kopi ya. Pak Haji nulis sewu kopi, nulis sewu ini tidak bisa disekat. Tapi kalau kopi kok Ji kadang-kadang kan lupa. Ji kopi ya. Ji jadi kok ternyata lagu ya. Ya. Wah ini kritik nombaran kalau Juragan ini yang pengalaman. Nabi ono di bahasa sing arani ya egalitere basa Pekalongan iki guru-guru atau simbol atau perlambange pemberontakannya kaum nelayan. Jadi wong Pekalongan zaman dini kuwi nelayan uripe nang pesisir pemberontak pada pemerintahan feodal Mataram. Jadi gawe basa dhewe ora dadi ora apa jenenge ora petindes terus karo kaum feodal. Nah dari itu dialek Pekalongan sing dialek kuwi ndadekake komunikasi lancar. Komunikasinya lancar, nah aku jalan kalau semua baik bisa. Ini contohnya ya, ini sayangnya Pak Wali Kotanya wis undur. Lah mau Mbak MCB mana di Pak Wali Kota di mobil ya, coba Pak Wali jadi dibuka dhisik, mau coklane asalnya dibuka dhisik. Jadi orang kudu mundur-mundur. Tetap sopan tapi orang mundur-mundur. Nah, kan musik kondoran Pekalongan kuwi asal nggak mau dikandake ya, mau disebutke. Sing kasar sakjane ya, kok sakjane. Denese sing kasar. Tapi wong Pekalongan iki terus senenge pop. Ora tau ditutupi. Nah, iki ajibe dari Pekalongan. Yang pertama egaliter, yang kedua manaknya kakak, manaknya sembulan. Kui bisa jadi identitas lo. Neng dibayar orang sampean kalau ketemu orang Pekalongan itu kita dibayar omongan ini. Aku tahu, aku pas cerita ya. Aku pas lunga neng Singapura, kira-kira dia bulan Singapura. Si belanja neng supermarket, ujung-ujung ngono, orang jelek oke. Asam dia, sih teman. Asal yo sing dincot bagian aparane sapa iki saka Eropa. Nang Singapura ana wong kondo sikilku dincot kira ana ora-ora ono liyane nek wong kudu wong kalau mantap parane jebul kanca wong sindon. Bukan karo yo wis akhire hubungan aku no. Nek wong Pekalongan nek hubungan bisa ngumpet. Kandungi tetep esuk wis Pak. Nah, terus ini maring asal usule. Iya, ajipe dialek Pekalongan. Tahu kejadian dia kancaku. Mogok ning dalan mobil. Mogok ning dalan ning ketemu wong. Terus kok jahan ngomong. Begitu ngerti ya, bahasa ngerti ngomongnya dialek Pekalongan terus ngerti, wah itu mau Pekalongan ditulungi, mobilnya didandake, baru dijajake. Itu Pekalongan kok begini ketemu nang Lepangan loh. Saya nanti. Nah ini kabeh bisa jadi identitas wong Pekalongan. Identitas. Tinggi bae ya, awake dhewe harus ketemu wong Pekalongan bisa diteni. Begitu orang ngomong, Pak Rasi, Pekalongan. Pak Rasi ya, sakmore terus wong Pekalongan kuwi ya. Ben wis suwi nang ngene njogone Pekalongan tau nang luar negeri napa kuwi mengko nak neto tetep Pekalongan sih, tetep nganggo cara jiro lupa ono itu ora tau nganggo bantu Sri Ratakan. Wong Pekalongan iki ceritane ya. Wis menguasai bahasa seluruh dunia, tapi nek neto nang batin mesti jiro lupa Pekalongan. Ini kan identitas Pekalongan. Lanjut Mas. Nah kuwi nek wis bisa dadi identitas wong Pekalongan ya. Iso aja istilah dengan dari Pekalongan.
Biasanya aku perhatiin yo, ini mau Pekalongan mahasiswa lulus SMA yo, terus kuliahnya di Jogja, setahun terus ngantri suaranya, orang ngomong toh, isi dari kopi, isi masalahnya yo, apa isi kok? Ini kondo cara Pekalongan yo, wih, mau ada semangat yo kopi. Oh contohnya aku terbukti yang nulis di kakaknya ya, temenan. Tapi nek sekolah ini nang di Purwokerto seluruh ngapak-ngapak aja Pekalongan, ya situ Pekalongan nih. Tapi nek mari Jogja, Solo, bisa hilang Pekalongan ini nggak lucu. Padahal nek jariku ya, kekuatan dialek Pekalongan sebagai pemersatu, nek harus mempersatukan Pekalongan, apa mana yang ada di OPEC? Siapa sih ngerti OPEC? Orang Pekalongan, kuwi bisa ganti kaya diaspora. Diaspora, nek sampeyan googling ya, diaspora iki kabeh negara duwe diaspora. Diaspora itu kumpulane komunitas masyarakat lokal sing ning luar negeri. Jadi wong Indonesia yang duwe diaspora, wong Australia yang duwe diaspora. Nah wong Pekalongan ya bisa dadi iki jika bakal diaspora kabeh nek wis duwe rasa bersatu. Gunanya apa nak dadi kaya diaspora iki? Mas Adil. OPEC umpamanya ki OPEC abadi berkembang gede ya. Bisa jadi diaspora, membantu pemerintah Pekalongan. Umpamanya ki piye carane ngresikan loji sing biyen sampai saiki biyen dibening saiki dadi ireng kaya dudu soto. Oke sih Allah. Ahli loji. Oh, ahli loji. Ayo Mas gambar selanjutnya. Nah, bisi. Kuwi petane kota Pekalongan, kali loji jo ketok paling padahal ora diedit kuwi gambare. Asli, ya. Wong-wongi ora diedit, ireng gambare wis kok kuwi kabeh satelit to. Wis ketok ireng meno. Nah, kuwi. Saya Mas, oh, kerja dhewe iki, kerja dhewe. Padahal aku bayangke